ya. Wes, Dut. Mumpung ke duit. Nadyan wujud temong peksi agawe talining branta alus manis merati wasuenggon kula lana kang goleki si podang jenar ipo bunga ingatiku nyanding bisa dadi tombo Kok diketok iso ya? Yo, do mau studio ndek ri kan aja tenan to. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing Mlebumu telat. Ya anumu, Lek. Ngangkatnya Ngangkatnya ya Lek. ngono kuwi. Ben ora kena anginmu. Ngangkatnya anu, Lek. Ya dipaku to aja eman-eman mu studio ndek ri kok eman-eman to. Sik to. Ngengekmu iki kurang pisan dari ya. Arep ngangkat iki. Nah, ora ya apa esok awan wis ora kaya anu. Dit cenah ra dit. Mlebumu ra pas. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang-mobang nyedari anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman-iman yen nganti liya kanyaoyan leyang-leyang tak sawang mencok ning ngepan kekancangan tak rinde saka kadoan
sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan elok kae tak suwun mbok aja ngece kodang kuning agawe pikir hukume seleret tireng tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang anggutut ati kepranan ora mendatiku sansaya ngatra tak sranani sun pikatulut ing katur dumateng para pamirsa semoga midhangetaken laget lumantar kanca-kanca cakrang irama campur sariris Kerajaan Parang Magetan. Ora krasan keloyoran anggoleki sing tak sayang mubang iket Lebumu rapas. Maksud apa? Omah emang krungu lho, Lek. Krungu kok bilang ke banter ramu. Ora pas. Lu menangis kayak emang krungu. Dulu TV sana kok. Orang nggak kelas. Sana SCTV tonggomu kok Indosiar. Jomune iku nggon warukan wong dadine. Jare kon ngomong si Rudi.